Andane sing manut. Bila sembarang kon manut iki lho. Kok wis prai lek. Kulinan Dolanan apa? kulinan ngono kuwi. Ngono kuwi apa? Mbok sing genah ngono lho nek ngomong. Nyawer. Lah sing nggo nyawer kuwi lho apa? Wong bayaran saya enake yo mbok jaluk kabeh kok. Krungu ora kupingin ngono. Lah rumangsamu budek apa piye? Lah nyaur dikit mawuk dikira ora krungu. Genah. Krungu. Lho kok jarat. Ngorek ditambari. Piye to? Malah nyandak congor iki. Ngono kuwi blakanan di ngono. Lah nang ndi to? Wong guru ngopi lho. Ngopi ning ndi? Ngopi yo nang warung, mosok nang ratan. Ada bakul kopi bengi-bengi. Lah bakul kopi kuwi lho larise nek bengi yo. Bengi jam 12 lagi mulai. Lah nang omah ra betah ndelok ulatmu peteng. Bakul kopi wis tutup jam 12. Jare sapa? Bakul kopi lho ngantek pendak esuk. Ono kalau karaokean kalau. Kowe kira sandi pikiran sing aneh-aneh ngono lho. Kadung pegel dolanan karo kowe tenan sumuk kowe. Percil macak ganteng-ganteng nih iya lakon nek sing arani jarine kaya cempe Jangkrik cempe diengkolmu kowe. lha kudu bisa ta Mas yo cempe bocahe ganteng mlaku-mlaku panggon sing peteng iki kenal lo cercel sing paling ganteng tapi sayang anake wong gendeng Dek aku tak gesek aja mbok semua terus akhirnya dadi elek lho ya enggak iya to Mas yo anake wong gendeng apa nek yo se tak golene sik sing angel pokoke awakmu sampe gak iso alah iso lah ra iso Mas yo wonge gendeng tapi ora jahil iki percil ora tau uhil Mas percil itu tidak jahil kiri sithik Mas percil bene ngutil jangkrik Mas yo ngutil bojoku ayu Mas yo ayu gak duwe untu tak tukoke lah untu palsu enek esuk abape mampu jangkrik Mas yo mampu tak telateni oi memang percil dik enggak tahu diri banyak rezeki rezekine lehmu ngapusi oh iya Mas yo ngapusi tumpah aku Grand Max oi Mas yo Grand Max gegermu meyek ya geger meyek tanggo gak tuwek memang percil yo rai gedek karepmu